Takon apa Nur? Ora takon. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan mriki panjenengan jamaahipun Allah, umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sanes sinten-sinten mboten dados napa-napa. Mung sekedar mawon kula nyampeaken ilmune hakipun Allah sanes ilmu kula. Maka mangke panjenengan lek mboten tahu kepireng, tapi menurut panjenengan dados ilmu nggih sampean paringaken putra-putri pun panjenengan kersane mboten digoro-goroi tiyang ingkang kados kula ngeten iki. Sakno panjenengan pun ngalami menika, tapi nggih sampean pirengaken mawon ilmu niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Sesungguhnya Islam menika termasuk Al-Qur'an niku dados penyempurnaan di antara seluruh agama sebelum Islam. Nah niku nggih. Dados Al-Qur'an niku wau nggih sempurnane ten agama Islam. Agama lintu-lintune menika namung ingkang kula bahas niki boten Islam, boten agama selain Islam. Kula boten ngerti niku. Bab Islam mawon kula nggih boten ngerti, tapi alhamdulillahirabbil alamin kula diparingi pengertian menjadi saksi datang Allah krana Islam niku sesungguhnya dituntut oleh Allah nggur dadi saksi. Boten sakti-saktian, boten nomor siji-sijian, boten pinter-pinteran. Nggur dadi saksi menika ingkang dituntut datang Allah termasuk Al-Qur'an menika. Maka Al-Qur'an niki enten kalih. Al-Qur'an ingkang umum nggih menika panjenengan kalian kula pun ngalami ngaos ten musholah, ten langgar, ten masjid, ten griya meniku Al-Qur'an yang tertulis dados ajaran. Nggih, dadosipun panjenengan pun ageng ngeten. Moko panjenengan untuk dipilih Allah menjadi saksi. Nggih panjenengan dalane nggadahi istiqomah. Istiqomah awal menika panjenengan nggih lampen lampahi enten dukure sadada. Jame nggih tepat, waktune nggih kudu tepat menika. Akhire nggih napa terosipun panjenengan menawi ngambil 2 jam atau 2 jam setengah napa sak jam setengah nggih niku hake panjenengan. Asal panjenengan gadah istiqomah mangke panjenengan diparingi semerap datang Allah dijadikan saksi diri sesungguhnya manusia menika Al-Qur'an. Nah niku nggih kula kalih panjenengan niki nggih lek diitung sebagai Al-Qur'an rusak. Lali sering bolong-bolong salate kula. Meniku nggih termasuk Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an ingkang rusak entene ruh ten dalam diri tasik dereng lepas basa mati. Monggo menika kula kalih panjenengan belajar dadi Al-Qur'an ingkang sak benerih napa ingkang didadosaken saksi dhateng Allah menika. Maka panjenengan proses diuji dhateng Allah. Jam yamine aku istiqomah ngadep nang Allah diuji. Yugane sampean nangis, putrine sampean nggih nedhi mlampah-mlampah numpak sepeda motor menika. Maka panjenengan nggih lampahi mawon. Sampean sikapi ya apa ecoe. Pun sampai ninggalaken istiqomah nggih sampean bidal sepeda motoran, sampean ndung-ndung yugane sampean kalih maca-maca ayatipun Allah. Mangke cepet panjenengan diparingi semerap. Allah maringi semerapipun panjenengan dadi saksine diri bahwa panjenengan iku Al-Qur'an yang berjalan nggih kathah maceme.
enten sing lewat mimpi diparingi buku ageng yang berlafalkan Allah niku Al-Qur'an. Enten sing tiyangipun salat sadar total ngadep nang Allah, ayat Al-Qur'an niku diketilingalaken dhateng panjenengan bahwa panjenengan niki enten suratul Al-Fatihah enten awake panjenengan iki. Niku mboten gorowan, niku mboten ulai jin, mboten. Karena panjenengan niki mboten enten amalan khusus, namun ingkang khusus di dateng Allah disuruh untuk menjadi istiqomah nggih selawat mawon kunci utama menika Allah ingkang ngengken pun wiritan wirid-wirid sing ingkang berbau kanuragan, maka enten tipu daya laknatullah kadose bener. Karena kebenaranipun Allah ten donya niki hakipun Allah nika kalian kebatilan laknatullah beda isih rambut. Tapi panjenengan lek istiqomah melalui sholawat pun jelas niku hake Allah mboten enten ingkang sing mampu nunggangi. Nggih. Dadosipun panjenengan mangke salat niku ketinggalan ayatipun Allah sing namine suratul Al-Fatihah ten tubuhe panjenengan. Monggo panjenengan mangke malih lek keimanane naik sampeyan didadosaken saksi bahwa di dalam diri niki enten ayat gian ten lebete malih sampai keluar dugi tubuh niki. Wong dalam keadaan salat datang Allah, mongko panjenengan diparingi ayat ingkang keluar dari tubuh panjenengan tanpa farokaat. Mongko menika nggih ayat niki ingkang bersuara. Suara sinten? Suara sampean piyambak. Niku suara sinten? Suara guruwe pun panjenengan. Niku tadi panjenengan cek ngerti sampean salat pun saking dipilih datang Allah mboten semrap ilmune keluar di dalam diri ayat-ayat Allah wedi ditinggal nyingkre mboten apa-apa niku nek mboten semrap ilmune. Tapi panjenengan mangke dibimbing terus krana mboten nggih lek enten gurune eco enten sing nyampeaken ngeten sak detik rong detik selesai ngalami niku. Lek kula singen mboten enten gurune sampai nggih ulan-ulan nggih bertahun-tahun ngoten menawi nggih. Saat mboten ngertos nika keluar dan ada suaranya inna sholati wa nusuki mamadiyaya mamamati. Lah niku sesungguhnya mboten saged diwaca, tapi enten swara ingkang saged ditangkep. Terkadang suara diri sendiri, terkadang suara guruipun panjenengan sing panjenengan anggap guru. Lek kula sanes guru, kula sanes sinten mboten dados napa-napa, kula mung sekedar nyampeaken hakipun Allah. Lah niku enten malih ten lebete dodo sampean lek niku wau inna sholati wa nusuki mamadiyaya mamamati. Salatku hidupku kuserahkan datang panjenengan ya Allah termasuk mati. Lah niku sampai lanjutaken mawon mboten napa-napa niku. Sampeyan nek kepireng ilmu niki singen sing iso ngono wali, sing iso ngene iku turunane ulama, turunane mboten. Sampeyan purun tetep akan dipilih Allah untuk menjadi saksi diri bahwa sampeyan ini juga termasuk Al-Qur'an yang berjalan. Nah niku nggih niku sebagian ingkang kula jelasaken sing saged ditangkep oleh akal muda-muda mawon. Dadosipun panjenengan niki selain Al-Qur'an yang tertulis yang dadi ajaran kula kalih panjenengan lan putra-putripun panjenengan sedaten wonten ingkang dirahasiaken dhateng Allah nggih termasuk Al-Qur'an yang berjalan sesungguhnya yang dapat julukan Al-Qur'an berjalan menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berserta kekasihnya wahdatul wujud wali-wali Allah termasuk Romo Yai Hamid lan termasuk wali songo lan para wali-wali hake Allah menika krana pun seda dadose kula paringi ilmune panjenengan kudu nggadahi istiqomah nggih sampean kirimi suratul Al-Fatihah menika sampean sebut khususon dateng wahdatul wujud walipun Allah
Romo Yai Hamid Al-Fatihah ngoten mawon nggih. Ha niku sampeyan dados amalan istiqomah sing sak benere mudah ketemu Romo Yai Hamid. Lek sampeyan mboten sering ngirimi suratul Al-Fatihah dateng wali-wali Allah nggih mboten dipethuki. Lah niku mongko dalane niku mboten soro-soro, cukup sowan ten makame Romo Yai Hamid senajan sepingsan senajan ping pinten tapi sampeyan perusahaken ten griyane panjenengan mangke dipertemukan Romo Yai Hamid dimanapun niku kendai Allah, apalagi kalau di alam terang tak berlenterah menika alamipun Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan sakniki ngertos bahwa sesungguhnya alam sakabehane niki termasuk non muslim makrifate hakikate niku nggih Al-Qur'an. Nah niku nggih monggo menika nggih kendhake Allah. Sebelum Islam diajarkan menyeluruh nggih agamipun Allah sing lintune selain Islam. Setelah Islam diturunkan untuk disampaikan secara umum, termasuk kita niki cukup panjenengan inti sedanten menika bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan mengikuti nabi-nabi lainnya, karena hakikatnya nabi-nabi lainnya juga ingin jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Atos-atos panjenengan lek enten narasumbere sing diaraken ten lintune nabi ko posone nika, nabi ku iso ngomong-ngomongan karo kewan, moko panjenengan diparingi amalan sing diceritakan nabi niku wau. Nggih ya napa panjenengan umat Kanjeng Nabi kok malah niku nggih pun sampai sing ngados ngoten nika cukup sampean bersolawat mawon mangke lek ancene kate Allah panjenengan saged diparingi ngomong kali kewan, panjenengan saged diparingi semerap ibadah alam-alam niki walaupun panjenengan mboten ngalami ilmune pun kula paringaken. Alhamdulillahirabbil alamin pun ngertos panjenengan nggih bahwa sesungguhnya alam sedanten menika nggih Al-Qur'an ciptaanipun Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.